Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon Durna. Terus sing ngakon ngamuk ning Karang Kedapen sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikirne. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak Karang Kedapen iki kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Rene. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek nesu apa? Medeni tak omong. Aku iki nek nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Bocah aku mbok udu pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni tak omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana, jadak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Arep lemah lempung sak ngarepmu. Kowe paham ora? Karang Kedapen iki ora desa ora diluput karo negara Kristina. Durna arep boyong Semar kok wong Karang Kedapen dikatutke dosane karo kowe piye? Karepmu piye? Iya. Agawa klugu bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapa ora kowe? Mangawor-awor-worahan dengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya putula para mantri teng turangga esti rekatak ning kang dwaja rekatak ning kang dwaja lelayu kitir perkatak ningkang dwaja layu tepit Gong manut dawuh Bapak, heeh. kowe karo aku kudu njaga katentreman Karang Kedapen. Bener. Ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak. Sajake mbelani karo Begawan Durna. Aku wis krasa, Tru. Ning awak dhewe rasa wedi, awak dhewe rasa mundur. Ha. Iki ana sing jagani awake dhewe. Sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning aja ngantek dhewe ora ketok nyambut gawe. Terus Pethoke, nek kira-kira Kurawa Banda kalani men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. yo, reng perang ora reng? Perang wis siap-siap kok ya. Sangu gaman wis nggawa glati pramuka. Duwene kuwi kaya Ayo, ora usah wedi karo Kurawa. Ora awir-awir antas malang-malang diputung. ayo Reng, kowe sik tuwa dhisik. Oke. Tok dokok ngarep ya gelem mburi ya gelem aku pokoke. Alukon aku nemakas
ana dongeng enthek-enthek si tamungga paten ana tamungga apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lagi yo bener kandamu lali sumber ketiwasan ngagelah kaya ndo mentang kaya gendhewa ora sopan karo piyayi Petruk sampean mriki butuh napa belani karo Bapa Durna Bapa Durna dicamah asmani karo Bagong ayo ndi Bagong tak pecahe sirahe butuhke aku wae Gong aku sik kowe iki rasah kesusu to aku melu omongan kok nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata oh iya Kartomarma iya dasar para nyata kowe wani karo Begawan Durna wani mergo kelakuane Durna sing ora apik aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik pendhita sing angkara murka wajib apa tak bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa aja meng kowe mo kerubutan sawadya balamu Kurawa kan maju kabeh kon ngrubut Petruk lho kok aku sing arep perang sapa aku sik aku ki meng nantangke kok istilahnya aku MC-ne oh kowe sing sambutan tuan rumah oh iya mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge ular-ular oh iya iya dum dhewe-dhewe wani karo kamu apamu sing tak wedeni leno pangindamu tak canda tak gletho ndasmu tinjung akhirat nyawamu mikir kok tak tandangane oke siap lho Tru iya kalah awas kowe ora iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe aku karo Gareng iya sikat Tru iya maju mriki nek sampean kepengin kewirangan ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong tak katutke dosane mang mriki ten kula mboten wedi kalih sampean mangmeng kalbu bagus terus ya
banget. Gareng, dasar kepara nyata. Awake ming sak biting maju ning peperangan sing dadi nyatane. Swatama anak Pendhita Durna. Ayo, ora gelem mulungke Semar. Karangabang Karangedembel. Piye? Karangabang Karangedembel. Wani mungsuh nala Gareng tinjung akhirat nyawamu. Geleleng ora. Kowe kok geleleng, Reng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Bakul apa? Canek menangan aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok Gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kon maju nak poteng-potenge kewandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau Reng wonge sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange rasa direh. Petro wis gelut. Nah, aku wis gelut. Aku ngapa? Meng paitan cangkem tok iki apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis sumbar. Wehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil. Ora minggat kena cangkemmu modar.
Wah, edan mungsuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti arep ngerusak Karang Kadempel. Dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok iki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Yen ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Nya, lho. Ngopo kok nya? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah sirahmu. Nya. Nya pecah, Guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecah, Guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah sirahmu ya guys. Kowe wani wong ngene iki lho karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur. Kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jeleh kok. Lah tinggo ngopo aku urip? Urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 tekor. Nya. Edan ora edan serius iki nya. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 tahun aku sumpah nya. Weh, tenanan apa tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nya. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Nya guys. Weh lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Nya. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyagene. Nyage wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku disi ana. Nya ayo. Ayo, wedi saka arep mburi wae nya ayo. Kuwi ngapa tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat nya ayo. Mburi wae nya ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, iso aku ya iya kok nya. Ayo areng apa? Mburi wae nya, mburi nya. Wadange cak kendel isih. Oh iya tenan. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sik nya, sampean pangeran pati tak punjung nya. Lek pecah, kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nya, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah sirahmu. Nya. Kowe iki domongi ngayal gak wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok muli ora krasa. Edan.
Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to, wis. Meneh ora? Ya meneh kene. Ya, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Ya. Engko balese pindho. Ya. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ki ra ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ya kene gentenan. Oh, aduh, modar iki ya. Iki adil ora kok modar adil. Ya, aduh, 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 aduh. Aduh, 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 duh, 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 duh. Ora cerewet wae. Gek ngantem, aku kaya nyanyi malah. Yo. Bismillah. Yo. Ora kabari sik sadurunge. Yo piye. Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhuse pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Tenane asli takono Petro. Ya wis rasa wae. Utang loro rasa. Kene. Wah, modar tenan iki. Aduh. Aduh. Siap. Siap. Woi, banyak. Wis. Akene mek semono. Wah. Lele ayo, mbok ping 5 ongkas. Ta. Ya. Mati jeneng aku mati jeneng kowe. Kowe guyon kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kowe. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah, lho. Nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Nanti belajar. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Nya. Madhep mburi. Oke, nya. Waduh. Kurang pisan. Ya, nya. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Der. Kok nglekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa, bocah semene tenan ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak karang ademel iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni tak omong. Aku iki nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Bocah aku mbok udu, Pak bledek kabeh bleh kabeh.
Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni ta omahe. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana aja tak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora peduli lemah jantung. Arep lemah lempung sak ngarepmu. Kowe paham ora? Karang kadempel iki ora duwe salah ora diluput nang negara Kristina. Durna boyong Semar kok wong karangan dhewe dikatutke dosane karepmu piye? Karepmu piye? Iya. Agawa klugu bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah aku isin nek ngono kuwi Gelem ora? Keprok watu apa semaur? semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Senggune Dalem Pak Guru. kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok. Rok di PP. Kok ketok apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono Nggih. karo nyanyi. Izin gila. Pak Guru. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo. Ditonyo, anu nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng. Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Wis ora gawe nyanyi, mentok tak kandhane ku anggere manduk kok buandem watu. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya ta kowe? Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apa mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok. Tak kandhane. Bebek, ganti bebek. Bebek atus kali ngono wis. Bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng bandem watu kowe. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi eneng kandang wae. Dik Pate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki Pate, bebek. Ngisen-ngisen ke? Pati yang ratu, gong binatara kok ning dalan nyanyi bebek adus kali sak dhewe. Taran mboten. Bebek
Aduh. Depate. Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Depate sampeyan niku piyayi luhur. Wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wong sanegara kene mbasa kabeh karo sampeyan kok bebas-bebas sampeyan dhewe. Ampun kaya ngoten ta Depate? Bebek. Oh, manjan kadang-kadang ngayal. Bebek. Bagong isa-isa. Kakang Duna pripun Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak nuntral cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga, ontring dandang manguri. Mangga Pate. Semareka den mrayetna semuriris eka balik Tityani Gandayani Trisanya Purnama sasi Petro dalem Pak Parang kadempel wis padhang nggih ning isih ana gawean pripun to nek Sinuwandarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel. Nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya bae nesu. Ning sing baku upama panjenengan iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwandarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Nggih, Pak.